Lur, ketemu maneh jagongan warung VOA, aku Cak Supri. Aku ning sini. Nah, bagaimana kabar Anda semua, sampean semua, dan bagaimana puasanya? Mudah-mudahan tetap lancar, ya. Lancar dan digampangkan, dimudahkan. Nah. Nggak banyak godaan, Nah. godaan ngamuk, godaan Nah. lapar, godaan apa mana, Cak? Alhamdulillah aku akeh godaan, godaan nesu ya enek, godaan lapar ya sithik-sithik ning. Tapi Godaan aku, jiwa. Alhamdulillah lah, itu sing abote godaan jiwa itulah, godaan emosional. Ya, bagaimana Nah, ini nanti, caranya? Neng? Hah? Kita lagi jalan-jalan ke daerah, ini di daerah Falls Church ya, Cak ya, daerah di negara bagian Virginia. Ini banyak konsentrasi beberapa kelompok imigran. Mulai dari ada kelompok imigran Asia, kelompok imigran Vietnam itu kan di sini juga, Juga. Korea juga ada beberapa. Terus juga banyak juga bermunculan dari Timur Tengah. Ya, di situ bahkan di daerah sebelah situ ada namanya apartemen yang banyak dari orang-orang Timur Tengah juga banyak, Dan orang juga dari Ethiopia juga, Muslim juga banyak. Ya, juga salah satu toko-toko Muslim dan toko-toko halal yang buka di daerah DMV itu bukanya di sini, Cak. Nah, banyak. Nah, ngomong-ngomong, nanti kita akan masuk ke sana ya. Ini nama toko baru ini namanya Umah Market. Ya. Tapi sebelum itu kami ajak dulu untuk Sampean mampir ke salah mampir. satu food truck. Food truck lah. Tapi punya keunikan ini, food truck sing nggak beda dengan yang lain konsepnya. Iya, makanannya juga halal di Amerika Serikat dan juga melayani berbagai kelompok masyarakat yang ada di sini. Apa ceritanya, Dulur? Di pantai. What kind of meat do you have? You have chicken lamb and beef. What do you like? Can I have both? Inilah Flavor Hive, food truck halal di Alexandria, Virginia yang menawarkan menu fusion dengan memadukan beragam kuliner. Walau baru beroperasi setahun yang lalu, food truck ini menjadi viral karena konsepnya yang unik. Shihan Chowdhury adalah salah satu pemiliknya. It's called like the walking taco, and that concept has been around for a while. But it's usually like the restaurants, they have like the Latino Mexican restaurants, when they make their own tortilla, they have some leftover tortilla, and they just put it in a bag and put some meat on top of it. But in a food truck, number one, we don't make our own chips, and number two, we didn't want to house the chips because we don't have space in the food truck too. So then I thought, well, what if we made people bring their own bag and they get to customize how they want their meal to be? Maka lahirlah Bring Your Own Bag atau BYOB. Pembeli datang dengan membawa sekantong keripik atau chips yang lantas diisi pilihan daging, salad dan saus dengan harga yang ramah di kantong. Today I got some spicy sweet chili Doritos. I also got gyro along with all the veggies and white and green sauce. Very good. I highly recommend. Sometimes the people bring the pizza. You can bring everything. You bring the pizza, you can bring your chips, you can bring your rice. Flavor Hive pun jadi viral. Tak hanya di Amerika, tapi juga di negara-negara lain. The hype is all over Instagram, Facebook. We see a lot of videos and good reviews about it. Pembelinya tak hanya yang mencari makanan halal, dan mereka rela antri untuk mencicipi kuliner yang menjadi sensasi di media sosial ini. I like the food so far, the things I have tried. So it's wonderful to see a lot of Muslim persons are coming forward with their halal businesses and communities supporting them. So with the help of community, I think it's wonderful we see halal businesses growing up. I love Come the again. Food. I love the community. They're very nice. They're very funny. So I love being here. Kepopuleran Flavor Hive lantas membuat konsep Bring Your Own Bag ini ditiru. Here's the problem. They're just putting anything in the bag. You can't put anything in the bag. There's a specific types of ingredients that you can put in the bag. And I think we figured it out with the type of proteins we use, the sauce that we have. It's not too cheesy, it's not heavy with mayonnaise, it's none of that stuff. People think the white sauce is mayonnaise. It's not mayonnaise. It's a special sauce we make in-house that gives the right balance to everything and brings it together. But people in Indonesia, Egypt, Pakistan, they're just putting anything in the bag. Dan selama Ramadan, untuk mengantisipasi membanjirnya pembeli, Flavor Hive pun menyiapkan 5 food trucknya. Dari Alexandria, Virginia, tim VOA. Malah aku tak tambahi terus ya. Apa Mangan nih sing mau? akeh, sing akeh, sing akeh. Ora apa gitu, sake sak wareg ora apa masalah Ya, ya. tapi nggak boleh. Nggak boleh kan ya? Namanya puasa itu menahan nafsu. Nah, jangan cah kalau waregen kan jenengan poso kok di sini mangan tok. Itu kadang-kadang salah disalah mengerti ning. Salah kaprah. Poso ki pas wae buka dua kakehne dicepakne sing enak-enak. Padahal sebenarnya ya, tapi nggak jenenge ya ora masalah ya. Pengennya setahun sekali mungkin mangan Sampean kok bingung si dhewe khusus saiki. ngono ya. Menu Ramadan. Nah, kita mau ngajak sampean untuk masuk ke salah satu supermarket yang baru dibuka. Ini supermarket halal yang ada di daerah Falls Church ini ya. Menariknya kayak apa dan cater ke atau melayani warga, Warga siapa sapa ae. ae, ya. Nanti kita mau Ngobrol juga ngobrol-ngobrol karo di pemilik. dalam. Jadi kita mau masuk dulu, dulur. Jangan kemana-mana, sakwise sing siji iki Siji ya. ya. Menyajikan berita seputar Nusantara, dari politik, kriminal, hingga budaya. TNI Angkatan Laut terus berupaya membongkar pagar laut yang berada terhadap seorang anak berusia 14 tahun. Mengadakan pertemuan dengan utusan khusus Presiden bidang Saksikan Beranda Nusantara Senin sampai Sabtu pukul 11 WITA hanya di Jawa Pos TV Bali. Jelajahi kekayaan sejarah dan keindahan alam Jawa Tengah. Temukan cerita di balik tempat-tempat ikonik dan nikmati pengalaman yang tak terlupakan. Tiga sendiri diambil dari nama Ratu Belanda waktu itu yang kemudian diabadikan sebagai nama bangunan. Dan keluaran terbaru juga ada. Karena memang sampai saat ini Saksikan Jejak Kota setiap Minggu pukul 11.30 WITA hanya di Jawa Pos TV Bali. Ikuti perjalanan menyusuri masa lalu, mengungkap sejarah di balik peninggalan-peninggalan kerajaan Majapahit. Situs ini itu pernah diekskavasi oleh Balai Pelestari Kebudayaan. Kedua benda artefaktual ini menandakan tidak tak ubahnya memang di sekitar dibangun tahun-tahun sekitar tahun 900. Saksikan Jelajah Jejak Majapahit Senin sampai Jumat pukul 4.30 sore waktu Indonesia Tengah hanya di Jawa Pos TV Bali. Ayo komunikasikan bisnis, event, atau pengumuman Anda di Koran Jawa Pos Radar Bali. Kontak WA 0877 5087 5999 atau email grafisiklan.radarbali@gmail.com. Jawa Pos Radar Bali, lugas dan tuntas. Nikmati kumpulan lagu-lagu terbaik dari para musisi ternama Bali dengan alunan melodi yang khas, lirik yang menyentuh hati, dan visual yang memukau. Tiang dadi Kembali Baliku. Wake up supposed to close the people when I'm walking out. Saksikan update Gita-Gita Senin sampai Jumat pukul 11.30 WITA hanya di Jawa Pos TV Bali. Ikuti berita terkini dari Amerika Serikat dan dapatkan informasi terbaru tentang kejadian yang sedang hangat dibicarakan. Nat akhirnya tak menyertakan larangan turun. Sebagian imigran tak bersurat berhasil mendapatkan legalitas. Tapi bagaimana dengan sapi laut? Ada setidaknya tiga isu utama yang mereka suarakan. Pertama, Saksikan update terkini Senin sampai Jumat pukul 4 sore waktu Indonesia Tengah hanya di Jawa Pos TV Bali. Mengupas tuntas kondisi Amerika Serikat selama sepekan terakhir, kami hadirkan laporan-laporan eksklusif yang akurat dan mendalam. Menggugat aturan itu ke Mahkamah Agung. ByteDance akan kehilangan akses ke pasar terbesarnya. Rumah ayahnya pun belum ketahuan nasibnya di antrian ini kehilangan tempat tinggal. Saksikan VOA Global Report setiap Minggu pukul 4 sore waktu Indonesia Tengah hanya di Jawa Pos TV Bali. Buka dhewe ning. Pun sewu, buka dhewe ning. Ngono, guru di sampean Iya, nek demit nyuruh ya. ngono. Lah, waduh, Ning. Wih, gede ya, Cak ya. Gede dan aku terus Resik ya? Resik iku lho. Ketok seger ngono enak mlebu iki langsung. Tas anyar iki soalnya. Iya, tapi kadang-kadang lah aku beberapa kali pengalaman kayak gini nang toko-toko halal ini ya. Biasanya penataannya umpel-umpelan. Iki emang ketok modern ngono ning. Iya, Kayak supermarket sing nek kene segede-gede ngono ya. Iya, lumayan menarik ya. Dan Bareng-barengnya? aku penasaran sih, Cak, nang mburi kono iku ono apa? Pasti ono daging-dagingan. Menarik kene biasa ning sing dijual nek kene umum ini ya. Ya umum ono endok, ono kentang, ono liyane. Lek iki, ya iki mulai khusus iki. Ya, Iki dan biasanya teh-teh, didatangkan kopi, heeh. dari daerah-daerah masing-masing ya, Cak ya. Itu memang melayani kelompok tertentu. Nah, tapi kebanyakan emang melayani warga Muslim yang memerlukan makanan yang halal. Tapi Muslim itu kan bermacam-macam nih. Ono sing Timur Tengah, ono sing Asia Tenggara, termasuk Indonesia. Budayanya macam-macam, panganannya macam-macam lah. Apa ae sing ono nang kene, dulur, di Tantang ae. Dibuka awal Januari tahun ini, Ummah Market punya moto makanan lebih baik, hidup lebih baik. Supermarket berlabel halal ini didirikan oleh tiga bersaudara dari Afghanistan yang hijrah ke Amerika. So our main customers are the Muslim community as Ummah. But since we have vegetables and fruits and beans and meat and cooked food, bakery, and we have a big kitchen where we cook fresh food. So that's why we are catering to everybody, bringing fresh food to the market so people have access to the fresh food. Banyak warga Muslim berbelanja ke sini untuk membeli produk untuk keperluan buka puasa. But I did buy something, I mean, I'm buying stuff for myself, but there's a few students that they are in Massachusetts. I send them, the first thing is dates and honey and cookies that they can have for iftar and all of that. I already shipped it to them. And I'm buying stuff, more cookies for them to send frequently for them. And I'm buying stuff for Ramadan and iftar. Sementara Laufna yang asal Maroko membeli daging halal. This is for Ramadan. Oh yeah. Yeah, because in Ramadan we make a lot of food. Not a lot, but can you have many family? Can you make many food? I have two daughters. One have 5 years and one is baby. And me and my husband. Ummah Market menjual beraneka produk halal dari berbagai negara, terutama Afghanistan, Turki, negara-negara Timur Tengah, dan juga dari Indonesia. You get 9.99 oil, yeah, Indomie. That's from Indonesia. So if you see that one's 19.99, it's very hard to get that price. Dan bagi yang tidak sempat memasak untuk berbuka, di sini juga tersedia makanan dimasak yang siap santap. As I said, we make everything fresh here every day. So food, and then if you see there, we have doner kebab, which is a lot of people call it shawarma, but in Turkish we have doner kebab, so we can make different types. This is mixed type of foods like Afghani and Turkish. Supermarket halal seperti ini sudah cukup banyak di Virginia Utara. Sebagai pemain baru, kata Jawad, Ummah Market masih berusaha menarik pelanggan datang ke sini. Sima Kolkin sudah keempat kalinya berbelanja di sini. The price is wonderful, it's much cheaper. Cleanliness and friendliness. And also the ready food that they have here, it's amazing. Jawad sendiri mengaku persaingan memang cukup ketat. Namun ia percaya Ummah Market akan punya masa depan karena selain menghadirkan supermarket halal dengan sentuhan modern dan harga terjangkau, ia juga menerapkan moto bahwa pembeli adalah raja. My message to our customer is that we are working day and night, and hopefully to make things better for you. And we love our customers. To our competitors, we say we're here to work together, and we're here to do better for our customers. Dari Falls Church, Virginia, Supriyono, Virginia Gunawan, dan Taris Sirsiman, VOA. Sampeyan golek apa, Cak? Sego lho, entek segoku. Basmati biasanya aku ning. Wah, Lah kayak nek gini. Sampeyan biasanya mangane nasi Loh, kan jarene Indonesia. Kandungan gulane sithik. Sampeyan golek apa? Aku mau golek mie instan. Nah, Ternyata kayak banyak mie instan produk Indonesia juga iki. ada. Iya. Iya, kayak gitu loh niki. Dan banyak juga orang-orang yang dari Timur Tengah itu ternyata juga makan, sebenarnya saling bertukar budaya. Bertukar budaya ini ya, makanan. Makanan. Iya. Menarik itu pas Ramadan kadang kan di sini tradisi-tradisi mengundang koncone tetanggone untuk makan buka bareng. Lah sahur bareng jarang nih. Melek kok ngundang wong kangelan lah yo. Kok ngamuk, Oh, batal puasane. Gara muntah. Ora teko dinten sampai subuh. Nah, dulu kita punya cerita lain soal Ramadan di Amerika, tapi sakwise sing Siji siji iki. Iki. Kurma, yo. Tapi akeh men iki lah aku. Halah, Wong loro kok kakean sampean. kok. Ya cok wong loro Iya, ana sing cilik iki. Bagi-bagino. Iki lho ono daging pisan. Daging juga halal kabeh gini ya. Heeh. Nah, jare sing duwe mang duwe pemasok dhewe, dadi ora mbeleh dhewe. Nek mbeleh dhewe mungkin rugi malah ya. Iya, ribet karena harus ngurus perizinan, terus banyak peraturan-peraturan lain yang harus di. Ini bagian makanan Sing dadi sing dadi. siap santap, dulur. Tinggal di Menarik. Ditimbang kok. Iki self service, jadi sampean njukuk dhewe ditimbang ini ya. Heeh. Memang kalau misalnya di zaman-zaman Ramadan atau misalnya masa-masa puasa di Amerika itu kelompok-kelompok tertentu punya cara-cara dan tradisinya sendiri ya, Cak, ya. Dan juga mereka punya berbagai kegiatan yang dilakukan supaya mereka itu mengisi iman juga. Nah, termasuk kelompok-kelompok pengajian atau misalkan kelompok diskusi jenis halaqoh. Halaqoh itu nek komunitas Indonesia juga duwe ning. Jadi ibu-ibu terus ya ono bapak ini pengen menerapkan konsep green halaqah. Jadi ya mungkin sadar lingkungan, sadar lingkungan. Dan juga lebih melestarikan lingkungan karena lingkungan itu bagian dari iman salah satunya lah, bagian dari keyakinan kita lah ya, Neng, ya. Nah, ya apa ceritanya, dulur? Di Tonton Ae. Karena tidak terasa ya, setiap kita ada acara pengajian, kita tadinya tuh sampah kita mungkin bisa tiga kali kantong sampah gitu ya, karena penuh dengan sampah-sampah dari makanan, minuman. Keinginan untuk melakukan perubahan positif membuat kelompok pengajian Rumaisa menerapkan gerakan ramah lingkungan dalam kegiatan mereka yang disambut baik anggota pengajian yang sudah berjalan selama 10 tahun. Seperti hari ini dengan kegiatan khataman Quran di rumah Dwi Revilia Roza di Rockville, Maryland. Teman-teman membawa tumbler air minum ya ke pengajian dan kami juga menyiapkan alat-alat yang untuk makan dan minum itu yang bisa kami gunakan terus-menerus. Saat berkumpul, mereka juga membawa kontainer makanan sendiri untuk sisa makanan yang mau dibawa pulang agar tidak terbuang. Fitri Hastuti yang baru setahun bergabung dengan pengajian diaspora Indonesia ini merasa puas dapat menerapkan prinsip-prinsip hijau. Lalu botol-botol plastiknya juga kadang-kadang ada sisa air minumnya seperti itu. Jadi kalau sudah bisa melakukan hal yang minim, mudah-mudahan bisa berdampak lebih besar lagi. Menjalankan inisiatif hijau menurut Deria Pratiwi, Ustazah Komunitas Muslim Indonesia di Washington DC area, adalah salah satu kewajiban umat manusia. Sebenarnya di dalam Al-Quran itu, Mbak, Allah sudah mengokohkan ada di dalam surah Al-Baqarah ayat 30. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Jadi memang Allah itu menciptakan kita manusia di muka bumi untuk menjadi khalifah. Khalifah itu kan pemimpin. Banyak sunnah juga mengajarkan untuk hidup ramah dengan lingkungan. Demikian disampaikan Nana Firman, kandidat doktor studi antar agama dengan fokus agama dan lingkungan dari Chicago Theological Seminary saat ditemui di Masjid At-Tohir, Los Angeles. Jadi sunnah dari Rasulullah SAW itu banyak sekali yang tentang gaya hidup hijau, kayak berwudu kan kita pakai air ya. Beliau tuh nggak suka gitu kayak mubazir ya, israf, berlebih-lebihan. Kalau untuk berwudu aja yang apa yang merupakan ritual agama kita nggak boleh buang-buangin air gitu ya, bagaimana dengan hal-hal lain yang lain? Sejalan dengan ajaran agama, hidup harmonis dengan alam dan menjaga bumi seharusnya tak sulit dilakukan. 3H ya, 3H. Jadi heart, head, and hands. Jadi kalau manusia itu kita sentuh dulu hatinya. Setelah dia heartnya tersentuh hatinya, baru kita kasih informasi kenapa kita harus begini. Baru semua tekniknya. Kemudian hands itu adalah bagaimana gitu melakukannya. Jadi ada actionnya. Nana Firman menambahkan, mulailah dengan memilih satu hal yang dapat dilakukan secara konsisten bersama teman agar dapat saling mengingatkan. Ada program ini tukeran hijab. Karena kan kita perempuan kadang-kadang bosen ya bajunya itu terus, tapi mau dikemanain gitu. Sementara pengajian Rumaisa berharap inisiatif mereka akan diikuti oleh kelompok pengajian dari komunitas lain. Dari Rockville, Maryland dan Los Angeles, California, tim VOA. Ku lho ono iwak, Cak. Iwak. Iwak ya. Oh iya, ana iwak sak utuh ngono iki. Goreng. Iwak goreng tak kemripik enak lah iki. Aku menanti-nanti iki. Iya. Aku mau tuku iki sing akeh. Panganan penutup ya nih. Panganan penutup dan pembuka. Misalnya sampean buka puasa pakai iku. Bener-bener. Jadi Sing manis-manis, Cak. Ono si baklava iku. Panganan khas Timur Tengah terus Mediterranean juga, Mediterranean ya. Ya, nah memang menarik ya. Jadi aku lebih banyak belajar soal makanan sih kalau buat aku karena aku nggak puasa ya, Cak, ya di sini. Jadi aku belajar soal makanan dari berbagai budaya yang ada di Amerika, terutama pas Ramadan. Nah, dulu habis ini kita mau belajar bahasa Inggris dan nonton jagat neko-neko, tapi sakwise sing Siji iki. Ayo komunikasikan bisnis, event, atau pengumuman Anda di Koran Jawa Pos Radar Bali. Kontak WA 0877 5087 5999 atau email grafisiklan.radarbali@gmail.com. Jawa Pos Radar Bali, lugas dan tuntas. Nikmati kumpulan lagu-lagu terbaik dari para musisi ternama Bali dengan alunan melodi yang khas, lirik yang menyentuh hati, dan visual yang memukau. Pamyang tiang dadi Kembali Baliku. Wake up, supposed close to be fine when I'm walking out. Saksikan update Gita-Gita Senin sampai Jumat pukul 11.30 WITA hanya di Jawa Pos TV Bali. Ikuti berita terkini dari Amerika Serikat dan dapatkan informasi terbaru tentang kejadian yang sedang hangat dibicarakan. Senat akhirnya tak menyertakan larangan turun. Sebagian imigran tak bersurat berhasil mendapatkan legalitas. Tapi bagaimana dengan sapi laut? Ada setidaknya tiga isu utama yang mereka suarakan. Pertama, Saksikan update terkini Senin sampai Jumat pukul 4 sore waktu Indonesia Tengah hanya di Jawa Pos TV Bali. Mengupas tuntas kondisi Amerika Serikat selama sepekan terakhir, kami hadirkan laporan-laporan eksklusif yang akurat dan mendalam. Menggugat aturan itu ke Mahkamah Agung. ByteDance akan kehilangan akses ke pasar terbesarnya. Rumah ayahnya pun belum ketahuan nasibnya di antrian ini kehilangan tempat tinggal. Saksikan VOA Global Report setiap minggu. Menyajikan berita seputar Nusantara, dari politik, kriminal, hingga budaya. TNI Angkatan Laut terus berupaya membongkar pagar laut yang berada terhadap seorang anak berusia 14 tahun. Mengadakan pertemuan dengan utusan khusus Presiden bidang. Saksikan Beranda Nusantara Senin sampai Sabtu pukul 11 WITA hanya di Jawa Pos TV Bali. Jelajahi kekayaan sejarah dan keindahan alam Jawa Tengah. Temukan cerita di balik tempat-tempat ikonik dan nikmati pengalaman yang tak terlupakan. Tiga sendiri diambil dari nama Ratu Belanda waktu itu yang kemudian diabadikan sebagai nama bangunan. Dan keluaran terbaru juga ada. Karena memang sampai saat ini. Saksikan Jejak Kota setiap minggu pukul 11.30 WITA hanya di Jawa Pos TV Bali. Ikuti perjalanan menyusuri masa lalu, mengungkap sejarah di balik peninggalan-peninggalan kerajaan Majapahit. Situs ini itu pernah diekskavasi oleh Balai Pelestari Kebudayaan. Kedua benda artefaktual ini menandakan tidak tak ubahnya memang di sekitar dibangun tahun-tahun sekitar tahun 900. Saksikan Jelajah Jejak Majapahit Senin sampai Jumat pukul 4.30 sore waktu Indonesia Tengah hanya di Jawa Pos TV Bali. Iya, Neng, ini khas Afghanistan iki jarene. Oh, ngono. Heeh, jerone iki kayak bayam, kayak martabak mian ya. Heeh. Lek kayak kau Turki atau campuran lah saka Macam-macam ya. Pilihannya lumayan akeh ya, Cak, Lumayan ya. Terus yang jerene Mas Jawa tadi emang konsepnya emang fresh nih, seger. Jadi wong memang sesuatu yang seger terus fresh itu kan orang cenderung pengen mangan nih. Ngono gragas jadinya kan. Pusing lek misalnya pas Ramadan kayak gini. Bener. Daripada pusing-pusing dulu milih makanan atau mikir makanan, mending kita belajar bahasa Inggris dalam English in a Minute. Welcome to English in a Minute. Here is a saying you might hear in an American English conversation. Open book. Does that mean someone is talking about reading? Let's listen. You never have to wonder how Megan is feeling. It's so easy to read her emotions. She's an open book. You are so right. She is easy to read. You can always tell if she's having a good day or a bad day. When you say someone is an open book, you mean the person's emotions or thoughts are easy to understand, or, as you just heard, easy to read. A person who is an open book does not hide secrets well. If you have a friend who is easy to read, you can call him or her an open book. And that's English in a Minute. Dulur. Saiki gilirane jagat neko-neko. Robot sing bentuke kaya asu iki jarene dirancang nggo nangkep copet, Lur. Tapi ndok ajang Asian Games musim adem ndok Harbin, Tiongkok Lor iki, robot iki diperluas fungsine dadi tukang potret lan ngawasi kabel-kabel listrik supaya ora kepanasan lan nyebabno kobongan. Dibanding pengawas menungso, robot iki luwih efisien mergo iso kerja 24 jam non-stop. Ora perlu mangan, turu lan adus. Saliyane kuwi beda mbarek pengawas menungso sing iso muring-muring lek ditakoni utawa dirubung wong mergo mungkin bayarane telat. Robot iki cuek ae lek diajak selfie utawa dielus-elus barang, Lur. Kecuali lek komputere konslet iso nyatek utawa nendang iki, Lur. Lek sampeyan gilonan, jok wani-wani ndelok pameran panganan gilani sing dianakno nang museum ndok Berlin, Jerman iki, Lur. Sampeyan iso ndelok 90 koleksi panganan gilani teko saantero donya. Kayak cendil sing dikum anggur beras, ana barange kebo sing didadekno menu mangan bengi, jangkrik goreng lan liya-liyane, Lur. Saliyane kuwi ana acara interaktif ngambu keju sing paling ora enak ambune sak donya. Lan ternyata akeh sing gelem ngetes irunge, Lur, lan bahkan ana sing ngaku dekne kecanduan ngamboni panganan sing ambune ora enak. Jaman cilikane seneng ngambu jempol sikil ta iki. Umur kuwi mung angka, Lur, kuwi sing dadi prinsipe Cheng Chen, mbah wedok ndok Taipei, Taiwan iki. Umure wis 90 tahun tapi dekne kuat angkat beban sing abote nganti 45 kg. Ndok kejuaraan angkat beban khusus lansia umur 70 tahun munggah. Sebabe dekne latihan angkat beban mergo mbarek dokter didiagnosa duwe gejala Parkinson. Terus putu wedoke usul njajal angkat beban. Ternyata dekne seneng lan ngerasa iso ngurangi gejala Parkinson. Saliyane kuwi angkat beban nggo lansia ya iso nyegah gejala pikun. Cuma ya kuwi aja ngoyo-ngoyo soalnya wis balung tuwek, Lur. Lek ora ana gym ya iso ngangkat kompor utawa tabung gas LPG, Lur. Bocah. Tapi ono juga kayak macam-macam sing didol nang buku-buku Islam, ono Al-Qur'an, ono parfum barang nih. Iya, heeh, macam-macam ono cat rambut pisan, Cak. Misalnya sampean tuku cat rambut. Lah iya. Macam-macam ya, cukup lengkap ya, Cak. Cukup ya. lengkap. Sing gurung ono iku ya mek klambi bae. Mek klambi memang sengaja ya. Jadi ya, karena ada pasarnya sendiri, ada toko lain juga. Dan memang kalau misalnya fokusnya ke makanan kan harus terus di-update ya, Cak ya. Bener. Ono sing namane kadaluarsa, ono barang sing harus fresh. Nah. Terus juga memenuhi pasar yang berbagai macam yang ada di Amerika itu nggak mudah sebenarnya. Nggak mudah karena namanya juga kode dari Indonesia sini customer atau pelanggan itu nggak gampang gitu, kudu raja, kudu diladeni sing paling supaya puas. Ya. Kadang-kadang salah tuku barang salah sithik, kadang-kadang nesu, kudu sabar juga. Tapi nek kene ora nesu seneng kabeh. Mergo ono toko nyar sing meladeni warga dari berbagai negara, terutama warga muslim sing pengen makanan halal dari berbagai penjuru dunia enak, termasuk Indonesia. Bumbu-bumbunya macam-macam ono, makanannya juga condiments itu apa ya, pelengkap-pelengkap yang lain itu juga banyak. Jadi lumayan menarik di sini. Nah, dulu sudah 30 menit kami menemani sampean. Nek misalnya sampean punya cerita atau pengen tahu cerita-cerita apa sing ono nang Amerika, langsung dikirim ke email warung@voanews.com atau dengan Facebook, Instagram, YouTube, dengan media sosial ya. Kata kunci ini VOA Indonesia atau Falls Church, Virginia. Aku Cak Supri. Aku neng Jini, neng buri kamera ono Cak Tares. Nyuwun pamit.